Kalau ada yang sering bilang, kowe tobat ya apik ora sekarep. Sementing iku kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat iku balik ning pangeran. Balik ning pangeran ima bentuke tobat sing formal sing diterangno fikih. Wa ima ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat, manane tobat dibalik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu butaufan manane iku napa roja. Kita kembali ke habitat asli. Iku ke fitrah kita sebagai manusia. Tunduk ning aturan-aturannya Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe tobat mbok kei syarat, lalu Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah ana ana wong kafir masuk Islam ora ora carane tobat ae. Akeh gak? Nah gak ono cerita Kali Jogo. Kali Jogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Aja apa? Ya pertama ketemu Sunan Bonang, apa ngaji apa begal? Apa begal, tapi malah jadi wali. Sing sowan ape ngaji malah dadi wali. Sing sowan nggawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah dadi wali. Sing ketemu mergo ape begal dadi wali mergo Allah. Mana Pak Mustafa sing ngene ora mesti wali. Betul hasil itu. Iso wae iso. Cok name mati insyaallah iso. Saya kau sik mari ujug. Jadi wali saya itu melete, tapi orang wali melete. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas wis, dadi aku mesti ra. Wis wae eling apa? Kula pesen tenan ya, pokoke fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh napa? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate Allah. Nah, kula suwun sering dungane Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, dorong Jawa gak iso gedhek, gak iso gayo, tapi rahmatin jenengan tetap saged gak. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafire berdua tenan. Perang Uhud kalah itu mergo strategine Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid itu diambil begitu saja mudah dan Khalid kepikiran masuk Khalid itu masuk Islam sampai membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Barang roh wong Islam kalah, itu Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen terusan. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu enggak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirannya Khalid ya rada beling Khalid cek kabeh. Rugen ini kayak babon teh. Goni marah merdek. Tentu ini sahabat yang kayak enggak kayak Abu Bakar Umar. Kok rugen itu. Sahabat sing ngene iki rugen. Dadi aja bayangno sahabat sing ngono iku sing kaya Abu Bakar Umar. Kok sing kriting-kriting lho. Pokoke bareng Khalid ngerti iku wah gampang. Singkat cerita orang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu juga yang kayak gunung di orang malam biru itu Merapi ora. Nak gunung sakmono kan manah kok dhuwur ra iso, gunungnya paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuhun. Mulane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen ndik. Nah, cara gunung Merapi Semeru kan kok meneh Krakatau. Juga dhuwur malah mati kok nek meledak. Nah, dan apa gunung Merapi kan panah leyang betul paham. Brand apa-apa. Kowe di brand kok dhuwur kene ngisor kan gak apa-apa. Paling rasanya kok jadah wis ngisor. Lorian sering dolan nang Merapi. Mbah jadah, barang ngerti nak jadah ku maknane ora bener. Maknane itu. Mesti wedi doan Merapi malah repot. Singkat cerita, akhirnya Khalid itu nggak strategi. Terus sahabat sebagian medun, sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas, dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing rugen mau medun. Mustafa ibu yang dua akhirnya medun pisan, Mustafa orang entah. Kayak pertama ibu khusuk, medun. Warga mati, nanti ditaruh mungkin bahaya, medun. Mustafa lah medun, akhirnya medun. Sing ning dhuwur ku karek sahabat termasuk Umar, pokoknya sing papan-papan atas sing gimana wis mau rolas. Ternyata Khalid iku gak ora mulai, mau muter tok.
Jadi sawangannya lempar handuk, dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok waro al jabal di belakang apa? Gunung pasukan ini kon munggah. Itu tadi terus Nabi hanya bersama sekitar 12 orang di panah. Singkat itu orang Islam kok kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam ini, cek mati nih Muhammad. Sing nyulayani perintah edekne meneh dek wong liya balane dhewe nak nyulayani dihukum pangeran. Iku carane mikir Khalid. Wah, cek iki nabi tenan. Kalau ini malah, udah mikir Khalid, cek kondang ya Muhammad. Nak omongannya dilanggar kancane dhewe masalah, kemudian dilanggar wong liya, mikir kan? Jangan-jangan dia nabi tenan. Mau ikut terus dia mau gelai. Kayak nabi tenan. Mergo barang wis karek wong rolas dipane yo tenang. Wis gak mungkin wong ngadepi mati tenang nek ada juga mungkin. Terus saya Khalid mikir, wah Islam nak iki sok Islam. Iku pengen. Dadi dene entuk hidayah itu ora perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosah sik ora. Melok toriko sik ora. Mergo Allah ya falu ma ya. Justru dene entuk hidayah itu bar merangi Kanjeng Nabi niku. Koyok Sunan Kalijaga untuk hidayah itu bar niat begal sunan. Iku pengen. Koyok kowe ngaji bar kakean masalah. Gak apa-apa. Paham ya? Kok ra ikhlas kok ketok. Ora apa-apa, maksudnya ora apa-apa. Kabeh hidayate Allah. Tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Terus kadung Islam ini yes. Enak boleh jadi kiai di Indonesia. Boleh kiai hakikat yo akeh. Kiai syariat yo akeh, kiai mubalek yo akeh, kiai dukun yo akeh, kiai laris job politik ini yo akeh, kiai proposal yo akeh. Soal alhamdulillah Indonesia lengkap boleh kiai model piye. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling dadi tobat iku eling-eling supaya anut kula supaya itu ngomong. Apa lo ya supaya mungkin ditulis di ambak-ambak Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab luhuni. Ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmate jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmati Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih. Misalnya sampean kecemplung ning sumur. Kecemplung ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda karena di atas itu orang normal lewat kali, tali, lewat fasilitas disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lah. Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu, maka sangat bisa. Orang yang mau bisa tapi sangat. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan kita. Kontrol terus nah. Wa mina zaburi lan sangking tulisan kitab Zabur ana keterangan ngene. Man tafarroda anin nasi naja. Man desapane wong tafarroda iku ijenan sapa man binafsihi lan awak dhewe neman. Wa bimalihi lan kan dunyane man. Dene asik bae awake dhewe duwike dhewe. Anin nasi saking manusa. Naja mongko bakal selamat sapa man. Wong sing asik nikmati dirinya sendiri lan asik nikmati dunyane dhewe. Manane mboten tomak teng wae wong liya. Naja mongko bakal selamat sapa man. Kholasa tegese lepas sapa man minal halaki sang rusak. Wa ba'udalan adu sapa man anu saking halak. Wa ba'udalan adu sapa man anu saking halak di dunia ing dalam dunia wal akhirati lan akhirat. Wa minal furqani lan sing kecathet saking kitab Furqan. Ini ku kitab Quran. Artinya gini, ada ba'dul hukama yang mengumpulkan sekian hikmah. Dari Taurat diambil man radiya bima atau wah, dari Injil diambil man hadamas syahwat, dari Zabur diambil man tafarroda anin nas aja. Wa minal firqani lan ngambil saking kesimpulannya Quran. Ya tentu ini tidak lafaz Quran, tapi ngambil sangka makna yang disarikan dari Quran. Quran ra ono kata-kata man hafidul lisan salima, ora ono redaksi iku ora ono. Ora buku lagi. Ning Quran ku gak ono. Oh, bocah goblok. Ora sak hafid goleki. Gus lan Quran ku gak ono. Oh, bocah kok. Sangel ngadani kowe ku angel. Lan tak maneh wa minal firqani lan njupuk saking Quran. Mane njupuk inti sarine ora kok napa? Lafate. Ora mbok tambahi. Wah, Qurane kurang iki kok. Ngapal 30 juz kangelan tambahi.
Man desapari wong hafidho iku jaga sapa man alisana ing lisan. Mimma saing perkara la faida ta karo ana faida iku mujud fihi ing dalem ma. Wa mimma lan saing perkara layu tadu kang ora kena diitung apa bim, ora kena diitung ora penting. Salima mongko bakal selamat sapa man. Jadi orang yang menjaga lisan dari ngomong sesuatu yang enggak ada gunanya dan orang mlebu hitungan, maksudnya ora penting, ora prospek, maka dia salima mongko selamat sapa man. Apa jauh terus ke menang, goblok ke menang malah. Darani bisu malah. Kayak wong kuno tenane poso nopo? Bisu. Terus jaduk gitu. Keliru. Setan non akhras. Wong ora tau ngomong kebenaran itu dari ulama kayak setan non akhras, setan sing bisu. Akhirnya tidak mensyariatkan kebaikan. Jadi kalau kamu terlalu menang, mereka nak ngomong mari fitnah. Terlalu menang ya jadi setan sing bisu. Ngomong sing ora ono gunane ya jadi setan mubalek. Jadi aman ngomong terus. Lah omong terus ora ono gunane. Kalek basa Jawa. Kholasa tegese sempurna sapa man lepas sapa man nal afati sing afat di dunya ning dunya wal akhirat. Ya tapi ya wae dia lisan sapa omongan sing ora penting. Tapi nek omongan sing penting kamu harus ngomong karena agama ini dimulai dari kersa ngendikan. Jadi ku ngendikan barang apa? Hak. Ruwiyat dan riwayat napa ana sak temne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa man. Ahabbul a'mal ila Allah hibdul lisan. Ahabbul amali. Utawi luwih seneng-senenge ngamal ila Allah maring Allah taala hibdul lisan iku jaga lisan. Jadi Nabi ora ngendikan men, sine keliru. Kula wis papat setuju, teksiman ngurus. Repot. Repot. Nyata nih kula terangno ya. Nabi tetap benten, manusia biasa kan. Nabi itu redaksi aslinya itu bukan ngendikan sukut itu enggak. Tapi hifdzul lisan, menjaga apa? Kalau ada tag yang falyakul khairon awliyasmut itu yang menang dari barang apa? Batil. Tapi nak menang dari hak itu jadi setan. Mergo kamu tidak menganjurkan kebenaran. Kepada menang anak rabu ajari jamaah, rabu ajari maca ngaji. Rambu ajari kebenaran, yo setan. Kita ngomong terus tapi ra penting yo setan. Makanya kan kalau ini tenan, kalau panjang kalau niati saking dalam, kalau akhir-akhir ini sering sinau Kitabul Hudud wal Jinayah. Ini rumah Allah tenan. Karena ini pertaruhan pulau di Bensuan Pangeran. Begini loh masalah utama kita itu. Kita kan hidup di era buku ya, banyak buku ditulis ya tentang psikologi, tentang sosiologi, tentang apa-apa. Dan itu jadi rumus. Terus buku-buku ini diseminarkan, ditulis di media, cetak maupun elektronik, di medsos kan macam-macam. Dan ini memenuhi publik. Sementara sing soleh-soleh dengan alasan asuput asalama terus menang. Itu malah kita kedosan kan. Yakin kedosan, ra bakal ya dadi wali. Itu setan akhros, setan sing napa? Bisu. Karena kita akhirnya tidak ngomong kebenaran. Sama tak ceritani. Pertama Nabi dari Nabi itu ciri khasnya adalah harus ngendikan. Bahkan pertama harus ngendikan bahwa saya ini Nabi. Saya ini membawa kebenaran. Nah kenapa ini penting? Begini, rungokno. Misalnya gini. Kowe jagungan mbek wong fasik. Ning donya pisan karo rasane wong ayu. Serai enak. Sehingga terus terjadilah rumus, enak yang rasakno wong ayu. Ketemu wong fasik yang lebih dari itu, ngrasakno wong ayu kok sitok kudu bolak-balik. Akhirnya terjadi satu paham, nek mate urip iku ya ngrasakno wong ayu. Bayangkan kalau itu di anak-anak puber yang enggak ngerti apa-apa. Akhirnya boleh duit ya demi ngrasakno wong ayu. Semuanya dikerahkan ke sana. Terus yang soleh menang. Bandingkan misalnya kalau yang soleh gelem ngomong. Diceritani Imam Ghazali, diceritani Syaikhul Qadir Jilani, sehingga anak-anak ini cita-citanya pengen jadi wali, pengen jadi wong soleh. Akhirnya jaluk carane warai wudu, jaluk carane ngaji pesolatan, jaluk carane sujud sing bener. Lahirlah gerakan besar-besaran wong kepengin iso maca Quran. Sebuah soal metode maca khilafullah, tapi aku setuju. Ikra cek qiraati cek yambu cek nanti yang boh sini ate boh roh. Pokoknya lumayan ada keinginan masif, wong kepengen iso maca. Iki baru kayak wong ngomong tahu men. Ayo jawab. Baru kayak wong ngomong. Artinya apa? Kayak apa bahayanya kalau orang batil mempromosikan kebatilannya yang hak